ayo go. Ayo. Sekali lagi tak ingatkan, jangan pakai sual koloran, melorot. Jelas, wes. Ayo ligas kali. Asik. Iya, tangga ketiga. Sekarang abrik, ayo break. Yani, nanti tepuk tangan buat Yani. Ya, ayo Yan. Ayo. Iki break. Wis. Kangen marani wak bawel, koe. Wis. Ayo Brit. Dari situ Brit. Wis ndang ajaran niku adiae. Ayo Brit, tangga keempat sudah dilalui. Iya, tinggal berdiri saja. Ayo. Ayo Cak Slimin. Iki tangga keempat Cak Slimin wis masuk. Ayo, kedukuran Gus. Ah, iki candas gak kuat ah Gus. Ayo Cak Slimin, satu lagi. Iki es tebu, sponsor dari Cak Bani, ya. Yeah. Es tebu. Saya coba duncal ban. Ya. Yeah. Topi. Ya. Yeah. Amankan. Ayo duncal ban. Ya. Yeah. Terus. Ayo Cak Slimin. Wadah dah iki. Ya ini sih menghambat perjalanan ini. Ayo munggah Cak Slimin. Yo, yang ngono. Wis, pancalan ae. Yen lancap. Sip. Wis, pancalan ae. Yen lancap. Sip. Wis, pancalan ae. Sakuat-kuate. Aduh, guys. Iki sing garakno penyiare deg-deg iki. Iki sing garakno penyiare deg-deg iki. Iki deg-degne ra ing depan arek iki. Iki sing garakno penyiare deg-deg iki. Iki deg-degne ra ing depan arek iki. Iki sing garakno penyiare deg-deg iki. Ya. Oke, Bu. Oke, Gus. Dulur-dulur kurang sak senti tok iku Bang, kurang sak senti tok.